Halo. Sapene bengi. Sakmono Mas. Heeh. Nyawa. Suara banci, ya Allah tolong. Kok cetek kok wae lho. Kok tak dudoi mah girap-girap kowe. Mbok dudoi apane? Hah? Mbok dudoi apane? Kala menjing. Oh, ya wis, aku ngantek teratapan. Eko enak. Siap, Rek. Hop. Wah, Jan. Tenagamu ki, Jan. Oh iya, Kakak. Men sewu tangan kiri ya, Kak. Oh, kene wong fit tok. Wong fit nyambut gawe krek. Kene iki wong semangat iki. Kudu semangat. Semangat. Apa meneh tekan gini Karangan. karangan ngendi mau badokan Badekan. Ya Allah, mesti. Badokan toh. Mesti ya. Badekan. badokan Badekan. badekan Lek badekan iki lho badek. Badek po kuwi mau. Lagek mumbul delok bus-bus. ning kene kudu semangat. Semangat. Aja to sampean. Aku ya kudu semangat. Totalitas toh. Oke, baik. Kowe rada sak maju sithik ping pindho. Aku mbok tungkak. Ora. Oke, baik. Heeh. Yen memacang hambang negara. Oh, enake Mas Girit. Jeneng mboten milik ta Mas Girit. Oh, enake kaya ngene. Iya. Pas. Sik belas ra ono rasane belas. Janjane iki sampean iki tenagane kuat. Nek kok barange belas ora konjat. Sik, awakmu urung krasa. Burung, Mas. Tenan po piye? Heeh. Oke, baik. Arep kok ngarep. Kok ngarep? Iya, Ya. enten kok ngarep. Yuk, sing tenanan lho iki. Ngati-ati. Ngati-ati. Apa bener? Iya, ya. Wae weton. Bismillahirrahmanirrahim. Halo. Astagfirullah. Ya Allah, miku ning kene lho, Mas. Wah, aku yang gumun. Miku ki ning kene lha kok sing mbok halo-halo ki. Wah, aku yang gumun. Gumun piye? Mas, pisan apa? Tak gedul ditandul. Iya. Iya. Papa kuwi nek ngono. Kowe ngawur, kowe keleru. Lah kok iso kleru lho? Lah mbok sing Mbak Adem malah kene. Lah wong kuwi takokno ning mburi kok sing Mbak. Asem kowe. Ning kene iki lho. Wah, wis mbok tarik mundur kok. Lah iya rumah Ora lah, omong. lah mau genano aku ning kono pas aku jongkok ngene. Lah kok kowe udunen piye ngono? Udun piye lah kowe nek matane kudu mata kuwi. Apa? Kuwi ora dinggo itu. Kok ya kulino. Aku coba idoni lho Win ya. Ora, Mas. Ya. Ya Allah, upapane aku gini iki Pak Ji ngendikan. Nuwun sewu tindak pundi Mas Gareng. Nuwun sewu kula badhe ngguang batang. Mok batang sakmene gedene iki mbok kira batang apa aku? Batang kebo. Kok ya. Ya, Terus lanjut. Yo gantian sampean no. Aku sing genten apa ki semangate gerakane no. oke. Kembang wae weton. Gunung
Ngapa ta Mas Gareng iki lho? Iki ngapa? Kok kendu. Wow, malah aku wediku siji wis. Apa? Aku aja seru-seru lek kurangan wong akeh. Mergone Tukaran kok. ora apa-apa Mas. Ora apa-apa piye awake dhewe iki lek budal koyo nyangkun kampling. Kok iso? Ya ngene delane Pak Ji. Ndak pundi Mbak Wawin kali Mas Gareng teng lotok. Aku masalah kaya rondo. Iya. Rondo rasa go kentongan ya Mas ya. Heeh. Nek ya malah cocok kaya ngono kuwi Mas. Ibarate ki awake dhewe ki lak ya wong jaman cilikane dhewe to. Nek jenenge wong lanang ki mau jenenge kan perang-perangan. Perang-perangan. Pedang-pedangan. Pedang-pedangan. Dolan-dolanane pedang-pedangan. Betul. Kuwi cah lanang tenanan. Contone kaya aku karo kowe. Betul iya. Lah nek masak-masakan lak kok dikirane awake dhewe wong wedok. Lah ya wis bener to Mas. Bener. Lah iya. Dadi ayo wong loro ning mburi. Apa? Pedang-pedangan. Oh iya. Pacitan. Hei! Sik. Munine kok beda lho. Ya ora- Munine beda Mas. Kan sesuai dengan kenyataan. Oh, dadi Perkarane yo kentongan kuwi mau. Walah, Wah, iya, nek iya. kiwa tengen ya dang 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 ajreng ajreng Dang, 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 dang. ajreng ajreng Dang, dang dang dang. Aku yang gumun kok ya. Ya, Ya. panas nih, panas sudah. Iya. Panas udan Janjine piye Mas? janjine Kepiye aja ngesuk-ngesuk, aja mepet-mepet. Ora. Ya, lanjut ki. Panas udan panas udan udan panas panas udan aleng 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 ora ngono to Mas. Lah piye? Linggo kene duduk. Ya wis, oke, baik. Ahmed, iki aku digapakne ki ya. Ya Allah, ya. Au. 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 Tak amini lho Mas. Eh, Tak amini tenan lho. Ojo. Kok kaya ngono. Oh, kok ya. Ora ngono kuwi Mas, sale dhewe kene iki lak ya sing jenenge seni dan budaya. Seni dan budaya. Iso dadi tuntunan lan uga Tontonan. Nah. Mula hidup dengan seni kita menjadi indah. Indah. Hidup dengan ilmu kita menjadi mudah. Hidup dengan agama kita menjadi terarah. Seperti hari ini Mas Gareng luar Betul. biasa. Nanti juga akan ada hadiah buat Mas Gareng. Alhamdulillah. Apa itu hadiahnya? Pak Puji. Hadiahin Nanti apa niku? ada satu apa namanya kulkas lemari es Lawang Sewu. Kulkas lemari es Lawang Sewu. Lah kuwi piye? Yo ora iki tenanan anek kulkas karo Pak Puji mau wis disiapke. Betul siap. Jadi cukup satu untuk menjawab. Jawab apa? Mergo iki tentang agama lan juga adab. Betul. Nah, iki kanggo Mas Gareng ada satu pertanyaan. Oke, baik. Aku tak kok kene iki, mesti akal iki pertanyaan iki. Ya Allah, iya.
Apa pertanyaane sing angel sisan engko mikir gen aja mumet. Ya ora ngono to Lha ya. piye pertanyaane sing angel sisan kok ya. Yang tahu langsung tunjuk jari. Oke, lah sing ngerti ngene ya. Heeh. Sinden barang kena to? Oh, ora apa-apa. Sinden barang ora apa-apa. Oke, Heeh. baik. Satu, monggo. Ciri-ciri orang masuk neraka. Amin ya rabbal alamin. Lah urung tak jawab. Wong edan. Kan ciri-cirine wis kowe dhewe Ya Allah, awakmu kan gawe pertanyaan. Ha-ha. Seorang murid harus menjawab. Ketoke awakmu biyen kuliah ra lulus iki. Kok kowe ngerti? Asem kok ya. Aku ngene mlebu neraka urung tak jawab kok malah Kan rame. aku mau pertanyaannya piye? Jajal pisan Ha-ha. Kas. Heeh. Pertanyaan. Iya. Heeh. Sebutkan ciri-ciri orang masuk neraka. Oke, Loh. Heeh toh? Mas Gurit, Wis toh, siap toh? Mas Gurit, jenengan purun ngancani. Ora gelem kok Ya ya. aja. Ya aja. Ciloko Iki aja-aja. guyonan ora curhat. Mboten wong jenenge neraka awake dhewe golek slamet, Lah golek iya. ilmu sing becik. Bener. Dadi bocah sing soleh lawan solehah. Leres. Ya, terus ke, Lanjut. Mbak Iki mau Laura. tekan dine. Enatian wadon saraton. Yut. Swara suling kumandang suarane. Jenaka lali kegulane. Aja lali agamane. Salat liman 14 kelangga Mas. Kemana Mustika? Ya, Mbak Mawin, Nggih, Mas. awake dhewe rada rono. Sumangga. ayo Puri, ayo Puri Putri. Kami. Adikku sing saka Somoranto. Yuk Puri Putri. Ayo lame. Out. Puri. Ya. Out. Ya. Harap saya Bang Mas. Yuk. Yuk Mas Jalaras. Mustika.
Hebat. Mumpung ning mai dhewe. Heeh. Diget-getne. Kudu ngene iki, Mas. Nek iso ki kok bubar sampai jam 8 esuk. Oke, baik. Ya. Monggo, Mbak. Ya. Boleh. Ya. Syukur bisa nyawang Gunung desa Gati rasa Ingin mereng Baik podo Yo. Nyo Madya Laras. Matur sembah. Sembahmu.